gelar nokoso tunggal bapakno tanggal arno kloso tambalan sadar gawe isin lakake golekno saleh anjas mara eri mami monggo setunggalipun wajib salat limang waktu cerak rang ngampirke cerak rang ngampirke seneng aku anggere diwalik pelok ngene iki. Ya. Rada malih soal. Ya. Gandeng aku ya nggawa wiraswara cacah telu, Nduk. Ya. Dimanfaatke. Ya. Nggo
dimanfaatke tegese nggo hal-hal sing becik ngono ya. Saka sapa? Kawitan saka Pak Parjo. Ya, ya. Wes bajane awak Rasule kumandang suarane mikul suka dientol entol senenge banget rabi ngumpul rabi ngumpul Saurunge awake dhewe uluk salam, Nduk. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula nuwun wonten ing Joglo Resa Dinama ya wonten ing mriki. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Resto and Wedding Venue. Kuwi macane ora ngono. Lah apa? Sembuh aku dhewe ya ora paham. Basa Inggris kuwi wis ora ketinggalan ora nyandak aku. Etunge ya cah sekolah ning nek kon pelajaran basa Inggris blas ora paham aku. Ana ing adicara setunggal inggih menika peresmian Joglo Resa Dinama Resto and Wedding Venue ya. Oh, peresmian Joglo Resa Dinama. Matur sembah nuwun alhamdulillah sing wis pareng diresmekke. Ya. Terus angka kalih nggih menika adicara ulang tahun ketiga. Putra dari penjarahan Bapak Haji Saidi miwah Ibu Hajah Tinem. Ya, sapa kuwi? Sapa wae? Sepisan panjenengane Bapak Irfan Herianto. Ya. Ulang tahunnya 14 September 2022 yo. Terus menjenengane Bapak Vakum Fajarwanto SE yo. Ulang tahunnya tanggal 22 September 2022 yo. Sing pungkasan yo kuwi Ibu Septi Wulandari SPSI yo. 14 September 2022 wo padha karo Bapak Ivan Herianto. Ya iki serentak laire dhisik September kabeh. Iya ya mergo le nanjake iki malam tahun baru.
Dadi iki nek diitung 9 sasi niku laire September. Ya, kok iso ngono. Mbok jali Desember, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Agustus, September kuwi ana 9 sasi. Ya. Lah, mongko kang ibu ki ngandhut jabang bayi ki 9 sasi umure. Ya. Nek ora le anu gawe pas malam tahun baru ra ya ora. Iya. Heeh. Serentak lho, iya. Mbok jali diitung bener kok ya. Iya. Terus adicara ingkang kaping 3 inggih punika ulang tahun PT Mufidah Fajar Utama, agen BBM Industri Pertamina yang ke-8. Yo. Ulang tahunnya tanggal 23 September 2002 wingi. Oh iya, matur sembah nuwun. Lajeng menika Bapak Saidi ugi nadaran. Yo, nadaripun inggih menika menawi kontingen Kabupaten Sleman juara umum Porda 2022 badhe nanggap wayang. Alhamdulillah iso kasembatan bengi iki ya Nduk. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun sanget. Menika ugi kula ngaturaken sugeng rawuh ugi dumateng para lenggah, para tamu undangan. Ya, pegelaran wayang kulit dalu punika ya akeh banget niki. Ya alhamdulillah. Melu bungah, melu seneng. Iya, ya. Sepisan wonten dheripun Ibu Dr. Endis Hajah Kustini Sri Purnomo, ya. Minangka Bupati Sleman, ya. Angka kalih Bapak Danang Maharsa SE, ya. Selaku Wakil Bupati Sleman. Angka 3 panjenenganipun Bapak Haji Harda Keswaya SE MSI selaku Sekda Sleman. Angka 4 AKBP Imam Rifai SIK minangka Kapolres Sleman. Angka 3 Profesor Dr. Joko Pekik Irianto MKes minangka Ketua KONI DIY. Yo ki akeh banget. Angka 6 jenipun Bapak Dr. Haji Joko Hastaryo MKes minangka Ketua DPRD Kabupaten Sleman. Yo. Angka 7 panjenenganipun Bapak Haris Sugiarto Ketua DPRD Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman. Terus panjenenganipun Bapak Arif Kurniawan SAG minangka Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman. Yo. Angka 9 panjenenganipun Bapak Sadar Narimo. Oh tak kira Sabar Narimo. Ya Karang Gede karo OB iki meh padha hurufe. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya. Bapak Sadaremo SAG SH pun anggota DPRD DIY. Ya lan akeh meneh sing nuwun sewu amit dalem sewu menika mboten saged kula sebat setunggal-setunggal krana kathah sanget. Ya nggih wilujeng rawuh. Mugi-mugi sak mangke sedaya ingkang sampun kelampan menika saged mbeta berkah kagem sedayanipun, tamanipun kagem keluarga Bapak Haji Saidi. Amin. Lan ya muga-muga juglur sadinama iki tambah regeng, Nduk. Ya, tambah saya rame. Ya. Wah, jan wis luar biasa. Ki mau saurunge munggah panggung ki madhiang gedhen sik. Ya. Aku arep nun sewu arep review. Lawe ana bakso ana. Ya. Terus ayam kampung ana. Heeh. Bebek ya ana. Ya. Komplit pokoke. Iya, sapine ning kandang. Iya. Luar biasa pokoke matur sembah nuwun sanget awit sedaya fasilitasipun ingkang pokoke ya ora iso ngaturke apa-apa isane mung ngaturke panuwun ya. Sing nggo transit mau Nduk. Ya, mau ki ning nggon pendopo kae. Dhuwur ki ukir. Oh. Udu maoni kuwi. Udu. Padake baen-baen memang. Udu kaya. Iya, iki udu maoni rasan-rasan kae. Iya. Matur sembah nuwun sanget nggih, mugi-mugi donga doa terbaik kagem keluarga besar Bapak Haji Saidi. Ya.
Amin matur sembah nuwun. Ya. Langsung wae. Gandeng sindene awake dhewe wis akeh sing padha pirsa, akeh sing padha tepang. Ya. Mergo ya wis malang melintang turut wit gedang. Iya. Dadi langsung wae iki awake dhewe nyemanggake para binatang tamu. Bintang tamu. Bintang tamu ora binatang tamu. Udu binatang lho. Udu. Oh, tak kira ya. Oh iya, heeh. Wah, jan akeh rasebane iki. Ya. Minangka cucuke Ngasurit penjarepun Mbah Waloya. Nggih. Wah, iki bintang tamune karo wiyagane akeh bintang tamune. Lah nggih. Mongko nek sing cara-carane ana sing isih pentil, ana sing wis buntel pelok, Lah. Ana sing kari ngunduh. Wah, nggih matur nuwun. Monggo sindene ya pirang-pirang. Lah nggih. Bintang tamune ya sak. Waduh. Lah Iki cara panganane arep mangan malah pekewuh iki. Lah Akeh banget. pekewuh ngopo wong akeh ya malah iso leren. Kula kalih anak kula niki sing ragil kian iki. Oh. Sinten anane? Ya. Nah, Aku ngadeg kok medhun. ngadeg kok ndak darani lawuh. Kan Ra ngono kuwi to. Wis. ngadeg ngalor ae nanti rono. Ngidul. Ngalor ya salto. Wah, aku ning kene malah ketutupan gelungane. Oh gede karo gelungane iki malah gede gelungane kok gitu. Rada rono terus. Nah, glinding ngalor. Nah. Ngidul. Ngidul. Ngalor salto. Iki Ya. malah ning kene aku ketemu kakak kelas Endi? sing dalang. Wah, Bah, kakak kelas piye to? aku kelas piro mbiyen? Hah? Kelas piro? Aku. Heeh. Aku karo kae setia kawan kok. Oh, sejak kapan piye? Kanca dolan dhisik. Oh, kanca dolan. Ubyang-ubyung. Jak 4 kali barang. Heeh. Nganti aku mumpat ra tekan aku kecemplung. Ning rumah saku kae saya gede kok kowe mejen ra. Lho, aku karang yo menyesuaikan keadaan nih. Ngalah. Matur nuwun. Nggih, niki Mas Purbonsai. Nggih, Mas Sing Purbonsai. dagelan sing wis malang melintang. Was. Ora mungkin malang melintang cupet tok malang melintang. Tegese malang ya padha, malang mujur ya padha iki ya Mas. Lah, Ora kok anak lanang kok kejaki ngopo to kuwi mau? Lah ning omah malah ya mengudras-udras dhewe ora malah ilang jupuk wong kok menang. Nglairke sing siji iki ngrekasake mbokne. lah ngrasake piye to dong iki malah gek ngono. Lah nek umum bayi niku lair cenger niku 3 kilo. Lah niku Nggih. 9 kilo e. Wah, Ngrusake pekarangan to. ora ngrusake pekarangane lho. Ning jare tangga teparo ora ngono, Mbok. Lah piye? Jare aku mek tangga watuk metu. Ora usah Lah malah gampang. Kowe iki dimaturno karo mbokmu. Nah piye to, Pak? Kowe iki disesar liwat ngarep ra iso metu ki blerek gegere lho metu kowe iki. Oh, ya aku sejenis anake nganu kok Nggih. wewe. Sembrono. Niki- Nah ngonekke mbokne kok wewe ta? Aku ora ngono iki berarti kono rumangsa. Oh. Lah anak wewe ngono mau. Lah anak wewe kek bapakne gendruwo kek kowe iki apa ngono lho. Nggih, niki selain kula kalih niki kalih niku. Nggih. Niki tasih kathah sanget Enten niki. Enten niku, enten nika. Nggih. Enten Mbak Mimin, enten Mbak. Mas Mas ora mbak. Nek cara aku. Nah, Awak gelungan kok ya dimas-mas lho. Lah Ono. niki rak ngagem gelungan. Oh iya ya. Empan gawa papan. Mas-mas ana ting plentu kok mas. Kok teng plentru ki lah sing plentru pira Kuwi coba? gelungan iki nek ting plentu to. Nah. Terus ana Denok Ayu Apri. Lintang Kairo yang saking lalatan mriko. Mereka ki ngendi? Kono lho pokoke ora ngerti aku kono. Lah nggih. Niki kepripun manut kula sing Kula ajeng nggih manut. sing ajeng dijur riyen sik pundi? Pajake apa? Di anu sisan kabeh mawon kan. Waduh. Kabeh. Jak gelut kabeh sisan mawon. Nganu kabeh sisan ngono rantek dum-dumi tangga-tangga. Oh iya. Nggih Kalau diatur. kaya ngono to Le. Diatur carane diatur. Nggih. Men cara rambute men ra ruwet. Heeh. Niku mboko siji apa mboko loro. Nah, pasangane pilih. Wah, Ngene lho. nggih. Dadi nek niki Denok Ayu Lintang kalih niki. Nggih. Terus Mimin kalih Apri, Nggih. kek niki kalih kula. Aku Heeh.
karo sinden kabeh. Heeh, kowe kabeh men dinggo ingkung. Kowe men ngawur. Bangeten ngawur ya. Ketegelen nang jenenge Senengane anak-anake yo. dhewe nggo ingkung lek arep bubuti iki piye coba? Iki rasa bubuti lah, apane jar bubuti. Ora apa-apa kene lek cah bagus kene. Kene cedak simbok kene le. Kene cedak simbok. Aja minggir-minggir Ora, ndak ndak darani kancane kae kok. Tremos berarti. Ini. Ya, mboko loro, mboko anut pasangane dhewe-dhewe. Nggih, niki anu mawon riyen gandeng napa lagu napa tembang napa pamundutan riyen Ayu Lintang Gairo. Oh, Selak nggih. ngantuk. Mungkin ndak selak ngantuk. Walah. Nek moto kula wis tak gantiake sing ora ngantuk. Padha kula ganti rating niku. Saiki sampean ngaturke kula nuwun sik sadurunge caos panglikur, Pak. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mangsanipun Bapak Haji Saidi sak kula wangsa ingkang sampun dari kula sak kanca sak brayat sak Brayat. sak desa pokoke ingkang acaranipun ingkang sampun mawasaken kalian Ki Dalang nek tak waca ndak malah kleru. Dadi kaya dalang mau kae. Oh, nah nggih wis Peresmian dicake. joglo Peresmian. karo Nazar karo ulang tahun putra-putrane Bapak Haji Saidi Nggih. kaliyan Ibu. Pokokipun ingkang baku menjang dalu menika mugi kasembatan menapa ingkang dadosanipun. Amin. Pokokipun menjangipun Bapak Saidi, Pak Haji Saidi sak kula wangsa tinebina saking rubito cinaketna dining nugraha. Amin. Ya rabbal alamin. Pun ngoten mawon nggih monggo niki. Nggih. Iki pamundutan ada masuk. Ya. Masuk diwaca riyen. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu. Mugi-mugi sehat. Amin. Nyuwun pepeling pun bawani saking Pak Mulyanto. Tulung kertu nama teng lebet amplop dipun waos. Oke, siap. Matur sembah nuwun. Ya. Kartu namane ning jero diwaca. Nggih, niki sing ngebel wingi sonten nggih, Pak Mulyanto Piyungan. Ya. Oh niki enten kok. Oh nggih niki. Ude kambing Mara Mulya. Ya. Melayani jual beli kambing, masak tongseng kalian gule kalian nasi bok. Ya. Siap antar sampai tujuan. Nomor HP Pak Mulyanto 08 sekian. Ya. Lho kok 08 sekian. 08 sekian. Niku kambinge niku kambing napa Etawa napa kambing Jawa? Ya kambing. Napa-napa enten. Kambing Pokoknya lemben. nek sing pesen sate po bule diinterke tekan papan. Tekan Nggih. lokasi. Nek upamane delale sik pesen di Kalimantan. Ya ora apa-apa kok dibeleh ning kono sisan nggih diterke. Heeh. Lah nek sak porsi kok ngeterke ning Kalimantan Selak mambu. Anjing. Enten samarane 100.000 matur sembah nuwun. pun simpen. Nggih, kula nggih ajeng iklan kaos. Ya. Nggih. Kaos Mazda niku lho. Kaos Oh, Mas. Mas. Nggih, stane enten ngajeng pintu masuk. Oh, nggih pengumuman Sisi mriko-mriko. kalian. Woro-woro Bapak Ibu menawi ngersakaken kaos yang berlabel Mazda, monggo menika wonten sak korining pendopo menika Nggih, sambetan kalian anggota saking Mazda. Reginipun pinten, Pak? Ingkang dawa 80. Ingkang lengan panjang Terus. 80. Nggih. Yang pendek 30. Telu Sing dawa pinten? sing dawa, Sing dawa 80. sing pendek. 30. Oh ya. Oh, berarti aku larang. 30 nek tuku 5 biji. Oh, ngoten. Iki Esunipun anakmu lanang tukokno kuwi. Kira-kira ukuran kula wonten mboten? ana malah kowe rasa nganggo lengan dadi 12. Heeh. Oblong. Anget yo. Ngeten mawon Bapak Ibu, estunipun Mas Dano badhe pun bagakaken setunggal-tunggal petengasanipun para pamirsa. Ning gandeng kaos iki terbatas. Nggih. Kok nek dintungke antri malah do gelut. Lah mulane gek bidol wae. Nggih. Sing cendrek 75. Sing cendrek 75 sing dawa 80 monggo Nggih. menawi ngersakaken sedayane warna hitam, gitu. Nggih. Oh, mboten enten sing warna merah nggih Enten enten. sing merah, enten sing hitam. Enten sing hitam. Nggih. Yo, Matur nuwun. variatif. Nggih. Menika wonten pamundutan pepeling sinten ingkang badhe bawa? Napa Mas enten Dan. pamundutan malih sing kira-kira ngono. Wonten iki dawa banget ya. Nggih, dawa dadi kethok ndak kepidak. Napa? Saking Mas Totok Semarang kagem Bapak Haji Saidi, kagem Bapak Purwanto, kagem sedaya kemawon, ugi kagem keluarga besar Siswa Putra.
Spesial kagem Bapa Dalima Siswa Suprapto teng Karangpoh Perbutan Katongan nglipar Gunung Kidul tanggane Mas Da Yusuf Sugeng mirsani. Nggih, matur nuwun. Nyuwun lagu Tribun Gunung Kidul kalian caping gunung dipun jenggelingaken abon-abon transfer 500.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun niku. Empun. Oh nggih pun maca. Terus niku diwaca sisan. Empun kok Ram. Lah ya mengko meneh. Iki wong wawuke lho niki susunan acara niki sing wawuke. Nggih, matur nuwun mangke sedaya pun sendikane sakniki bagiane sapa sih? Pun derek mangsa borongo. Sing cilik dhisik nek celana tuh. Sapa? Iki lho. Iki sik anu. Deno Ayu. Deno Ayu lintang Kairo. Ah, monggo tak atur sing saka Parenggan terus nganti karo simbah kene. Monggo. Nggih. Mas Pur lungguh Tulungi apa-apa. Mas Pur, tulungi. Rasa lungguh lekar wae ora apa-apa. Wah. Awas kok nek didak-dak bocah ya le. Ondarane bantal kok nggo gletak kok. Nggih, nuwun sewu nggih menika. Aduh. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu. Iya, Dul. Pak sinten? Pak Pak Blas. De. Niki Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Ibu-ibu sinten Bu? Kula Mbah Suhin. Mbah Suli. Mbah Iki Mbah Buyut. Akung iki Mbah Uti lho. Nggih, nembe sepisan menika nggih. Arep sepisan ki ora apa-apa, Nduk. Napa? Iki Mbah Wedok, iki Mbah Wedok iki Mbah Lanang. Nggih, Mbah Putri. Nggih. Daleme ngendi, Nduk? Kula saking Kediri, Jawa Oh, Timur. Jawa Timur. Nggih, panjenengan pundi? Ah, mong kidul kono kuwi ya. Pundi? Gunung Kidul lho. Iki saka Turki. Wah, saged. gayane. Kok saged Turki Luar yang- negeri kana. Turki iki turunan Gunung Kidul. Oh, iki Mas aku wis bangga. Apa darane turunan apa? Nggih, wilujeng dalu Mas Da. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lintang Kairo. Ora awah-awah kowe. Ana bocah kok kaya jantenan. Iya. Anu tesih sekolah apa wis kuliah? Kula sekolah kelas kalih SMP. Mbah Waluyo Mbah Waluyo menehi pertanyaan ora masuk. Lah piye? Tesih sekolah napa pun kuliah let. Lah genah wayangan kok takon isih sekolah. Iya bener. Iya apik lho iki. Nggih, kula kelas kalih SMP. Oh, padha karo kaya Mas Da. kaya kelas loro. Kelas loro SMP. Ning wis mentralit munggah saiki kelas 3. Kok mentalit munggah padha Sing ki wis apa lho? munggah lho. Nggih iki kelas 3 nek jenengan Arep ngaturke apa, Nduk? Nggih, saderengipun kula ngaturaken wilujeng dalu para pamirsa sedaya khususipun tamu undangan. Nggih. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem Bapak Haji Saidi sekeluarga. Nggih. suarane halus Piai Kediri lho Aku halus. biyen ki ya halus kok ngono ki lho, Pak Ne. Halus apa Kediri? Saniki pripun? Wah, bareng dirusak karo Mbah Mulanang ki dadi Grungsal. kalah. Oke le rusaki ra mergo aku kok. Lah sapa? Wah, wit perawan biyen tukang numpak jaran kepang dadi Dadi ki wis mongko Aku kepange. tenan kok biyen zamane SD ngono kok omonganku yo halus banget. Halus Nek apa? bareng ketemu sampean kok gelem. biyen ki angger nembang ki kleru gur miso, angger nembang kleru. Sinten niku Mbak Putri? Iki leleren miso ratene capek bojo iki nek ora. Dadi kuwi aku dhisik yo ngerti kuwi dhisik ki anak pang lho nang kono. Ayo Nduk, iki ana pamundutan lagu apa arep lagumu dhewe sing arep diaturke. Nggih niki kula badhe nderek ajar nggih duet Nggih. kalian rai kula. Oh, ngono Nggih. nggih. Kuwi Adik Mirza Kairo badhe belajar Oh nggih. Nggih, nembang monggo. sesideman. Oh iya. Oh nggih. Ingkang bawa adik kula. Kene. Ya, kene salaman to Simbah. Nah. Ya, karo Mbah Bocah Uti. semene we iso bawa sesideman. Oh, Ah sampean biyen umur semene iki iso ngopo, Mbah? Lho, piye kowe iki? Lah iso ngopo Ya mlayu? zaman laguku mbiyen ya beda karo saiki no. Ya lah, lagu Ngerusak. biyen apa? Iso ngrusak empeng dhisik. Ora, nek lagumu zaman biyen apa coba? Ya gur sogo tuntreng bolong tengah, Nduk, paijah. Terus Ana dalan kok lelu nyata sudan kok Mbah, ngono kae lho. Ana perawan kok le ayu nyatas dandan kok Mbah. Suhin dhewe guyang-guyu nyat wong edan kok Mbah. ngawur. Iki wah le nganggo mic ya pas e. Wah lah pas. Nggih. Nek putuku kae nganggo mic gegedean wong ning kok Pripun? kita tetep marmur. Lah yo Asmane sapa Mas? Dipun tepangaken nami kula Mirza Kairo nggih. Wih. Wah, Mirza Mirza Kairo. Kairo. Nggih, sami to kalih kula. Heeh. Lah iki
Suhin. Ayo dulu Kairo. Suhi Kairo. Lah kok lagi kok njut Suhin rumasane. Iki Kairo Jepang. Suhi Kairo. Suhi Kario. Oh Mesir, saka Mesir di Jepang. Sufin Kaori. Yes. Saka Mesir iki. Sesideman sak bawane apa ora? Oh ya sak bawane lho iya. Mbah. Gendeng Gendeng. kersane. Nggih. Kersane Sesideman. Awake dhewe lungguh bruwet-bruwet iki. Nggih. Ya, sesideman menika ingkang ngripta caripun Mbah Ki Dalang Sukron Ki Haji Suwanda. Sukron Nggih Ki Haji. Suwanda. Nggih. Oh di mana menika. Kan wah gregeles. Carane iki lho olah vokal, olah swara Nggih. iki direwangi nganti geleng-geleng. Suaramu iki wis ora sakprene iki tak ajari nganti suwek iki wis ora iso. Anak suwek tenan swara. Bermene wiwitane kowe iki mesti blero. Apa meneh pungkasane. Mamut-mamut ora karo. Fakta umur to nggih Pak De. Ha ya faktor tuwek kuwi mau ya kuwi. Ya usia. Usia. Karo panganan lho sing marai Aku biyen wis tau cilik. Panganane beda lah kaya kowe ora Napa? bos. Oh, saiki iki gedhe. Nek Mbah Putri. Kowe ora bos paling elek-elek lemper hamburger roti. Lah iki mati mari mati Napa? gudangan. Dadi ya wis Buah ya ta. Nek Ning buah malah iki seger. jeruk. Ampun Bangsane nemen-nemen melon. to Pak De. ora lah. Mesakaken kula. Ora lah pancen mbokmu gedhe iki nek buah iki ya mung bangsa dondong, seplukan. Saya pelukan talok. Gedang ya sing wis mbuwenyek ngoten. Gedang. Malah ora mangan gedange cok mangan pok gedang. Poke. Mangan teboke. Heeh. Ayo terus kene. Sama-seman Kolonjono. Bedake wedhus. Anderek. Enggak. Anderek sang peke. Le Percaya ra. olah swara. Wis tau, mbahmu wedok wis tau bawa ngene dhuwurne ora tekan disambung isor. Lah pripun? Pripun? Sambung piye to? Lah ra cocok aku nang slendro kok dipeloke aku yo. Priya bagus kang olah budaya Sampean kepengin randi anak kok ngene iki apike iki. Lah yo kepengin ku yo wis ra iso. Ya meng kasep. Karo tanggane. Kok ra iso? Lah kowe iki kepet aku iki yo kepengin aku jane kepengin lah wong kowe yo wis ora iso aku yo ora iso. Mbah. Karo tanggane, Mbah. Wah, Kok wah? mbok iya. Saranku ki apik lho. Oh manut kok manut dalange. Marai murang toto. Ayo le. Sowan menyang kutha Iki malah Bendera terus kayung-yung. Napa Mas Den jenengan wau? tawa Terus napa? tawa teh bareng. Walah. Ya. Ngersakaken kopi. Hah? Jenengan Lah enak teh kok. Rusaken nomor kula. SMP. Ulang-ulangane Mbah Waluyo ya jombo SMP. Lah ngopo nek SMP? Lah ya udah SMA.
Lah kena lho ning ngopo lho. Ora kena. Heeh. Kena wae. Elang-eling elang-eling. Selendang kuning Saking kang saking bukit. Ora apa-apa cengkoke dhewe-dhewe ya. Kula tasih nderek ajar lho. wis sami mawon. Ora didukani kok. Kula niku lek ngoten niku malah seneng. Ya, dadi ki kepiye ki iso apa jenenge ya. Heeh, lho ya. Dadi iso ana sing ngono kuwi ngono. Budi seneng ana. Marang bendara. Nganggo bahasa Inggris kuwi. Pak De. Kira. Nek bendara niku napa? Bendana niku napa? Nek bendara ki juragan. Nek bendana. Bendana ki kala bendana. Buta ngeletrak sirahe. Tiah Sulestia pijer nginjangake alis Rukun Islam. Tuh terus tresno sesideman. lajengaken Mbak Lintang Kairo. Nggih. Luwih becik paten ngono timbang pisahan. Yo ya yo ya yo. Yuk. Urip ana Yakin? Isine
joget. Matur nuwun. Matur nambah nuwun. Suarane Mbak yo apik. Tasih belajar niki lho. Wah, Mbak sampe Putri. banget belajar wae kok ngono entek sesuk nek dadi opane yo. Iya. Pun ngantuk dereng. Nggih. Ya gentenan, engko Lah, kene. iki adek kula lah nggih. Weh, halo iki Dek Kaira ya, Kaira. Iya. Rada maju men ketok. Men ketok, men ketok. Pak. Jenengan. Iki Pak, Apa? Mbak Kairo ya. Heeh. Iki titenono tuh Pak. Gah aku nek kon edani. 15 tahun, 20 tahun kas. Wah, Apa? tua. Kados pundi? Lah Lah genah wis tekan umure kok yo. dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku Nggih. tak wet-wet kok. Ya gerar tua dilorot genine dadi. Walah. Carane iki dadi Ya omong semene iki. Lah nggih. Matur sembah nuwun ya, Lik ya. Samanten nggih. Nggih. Pawaan jenengan. Napa? Pawaan. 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 Pawaane. Nggih. Aku ora nggo pawaan kok. lah apa kene suwa. Pancen dedeke ya semono kuwi karang umure Lah, kurang nggih. 5 tahun setengah kok. Ah iya. Nembe wingi berarti. Wingi. Le awak. Iki mau Nggih, bar matur posian. Eh, matur nuwun. Tengah malih. Ini. Ya gentenan Pak Dene sing anu kuwi. Ah, ya. Pak Iki Dene. nek pawaan ana sing pawaan gitar Spanyol. Heeh. Nek sing pawaan gede dhuwur. Werna-werna. Nek iki pawaan BPL. Apa? Bola voli. Ning yo ngono kuwi. Ya, Senajan matur. iki mu cilik-cilik gede wah iki sing tengah. Iki ngene. Pripun? Lah Aku mbok iki ngono. pinter nyanyi kaya ngapa ora iso nek kon madani karo si Kairo. Suarane adoh. Lah aku ki yo ora arep madani. Kowe iki mlane kan biyen tak omongi lah nek kowe iso Lah, nyanyi iya. iki barat apa India apa Taiwan apa Thailand ngono. Yo maide aku to. Apa kok ya iso apa? Wah, lah kepiye to? Mbok Rungokno, terjemahkan Ayo, nek Mbok. ku arep nyanyi. Ayo, Mbok. Beres. Tindingane le. Apa? Dik sepira? 9 menyura? Ya menyuruh. Oh iya. menyuruh campur sanga. Kembar miri jahe. Kuwi apa? Pe. Woi. Masa jule. Kosek akeh bawa. Bawa. Marga kagan mangane. Njur loro tenyi. Ngono ku Aduh enak. Kagan mangane. Aku njaluk duwite. Tanggone ngobatke. India iki pokoke burine hehehe. Bales, Pak. iki ora nyanyi dia mung nyritake le anu bumbu gule ku ora. Ora. Lah kepiye ta aku mau basa anu lho India lho. Bumbu gule. Iya. Aduh enake kakean mamane. Lah ya ora sambanding-bandingke karo bocah sakmene iki. Ora usah banding-bandingke. Oke. Nggo Mbak Apri kale. Yo, munggah nih. Kene gilirane Awake dhewe iki rak gur daulat anak-anak itu. aku MC ku ya MC. Kene kene. Ngempong anak. Ingat banget. Ya. Ayo semingkir awake dhewe. Jalan. Ayo dong. Yiha. Gede-gede deh ya bocah. Nggih, bareng Mimin karo Apri maju aku diuncali rokok karo penjarane Bapak Jambul. Iya ta, Woi. Landi. Iki Pak Jambul ki kancaku wong kene. Oh, Landi piayine. Sobone Gunung Kidul. Matur nuwun Pak Jambul. Kono lumayan, Pak, tunjali rokok kono. Aku bahasa niki Mbak Mimin rong anu munggah wah kemebyur raine. Lah ngapa? Lenten apa toh? Mbuh iki. Sing genah to. Piye iki piye ta? Pas entuk brutu terus ya aku. Lek, No. nek Mas Eh. Pur ngadep sampean ki lho. Kok koyar wudu ya? Eh, Aku ki biasane ora ngono kuwi. Bahasa namor wong loro iki wah
kaya darah rendangku kumat iki. Lah kok kumat ki ngapa? Apa kene iki nggawa penyakit? Lah wong nek mung ngadeg kowe ya kok pas-paske ngono-ngono kok. Kuwi ora asli ya. Heh? Ora asli. Oh berarti tau nilai kuwi. Ora to, jali to ngene to. Kanca mancing bareng niku Mas Galang menika. Kali tabok kuwi ditabok. Wis men do matur dhewe-dhewe awak dilungguh. Heeh. Lungguh ndak kepedak awake dhewe. Mikir aku ndak nih. Soalnya iki ora nganggo rating barang iki. Kok maksane kok cemeng ndak kepidak ngono ngene. Aku seneng lho angger kancane akeh ngene iki gek bapak mbokne dhewe ngomong awake dhewe. Lah iya ta ya. Nah, Mimin kowe kosek ya ono paribasan kowe kembang agek mekrok-mekrok kowe dagangan saupamane. Alah. Mesti akeh Joko sing pengen ngayunke kowe. Heeh, Bapak. Aku ya ngono. Bapak ki ora ngono. Min, kowe metune engko nek jam 12. Apa? Lah mergane napa to, Mbah? Banji ki metune jam 12. Ora yang ono aturan. Jam 2 kae wis lekas payu. lah kok mah hafal. Tak cilik kok mah hafal ki. Lah nek sore gur dikrutuki cah cilik-cilik iki Pak. Ora Dodo dodol. iki. Kowe aja nyambungi ndak ketok kowe iki nek wis ngerti. Lah, Cah cilik dregil men to dalang iki. ora apa-apa. Tur ngene lho, Pri. Ngapa? Minggu-minggu iki ketoke dhewe kerep ketemu Dek Yusuf Ansor. Lah lho. iya. Apa jodoh? Neng Ora tek sing jodoh ki ketemune iki Jodoh serawunge. Heeh. Iki mon chemistry-pun pikantuk ngoten to, Dang. rada nyerek-nyereke kok. Lah apa? Lan ngedekek dhewe yo Pak De. Oh tak kepruk. Yo. Saora-orane aku ki Pak Haji Said iki lek nginden aku wis 4 tahun kepungkur lho. Dadak petang tahun. Petang tahun lho jenenge MOU-ne jek ijek iki rego lawas kok ijek. Ngatek gumun, Pak niki bebekan mundah mungkin mang penggalih santai mawon Mbak Mimin aja meneh mung tak undhake jenengan lho arti kebon kene kene aku. Oh dadi Pak Bon ngono. Kok Pak Bon kuwi to ya dadi waitress. Wah. Mugi-mugi matur nuwun mugi-mugi usahipun lancar. Amin. Putra-putranipun ugi saged nerusaken perjuanganipun panjenengan son sukses kabeh. Ngaten niku terus nadari sampun kasembadan wis dijupke karo penyanipun Mbah Waluyo ugi. Ya. Nek Sleman menang Porda wayangan kasembadan. Tur iki tok agenda per bulan kok wayangan iki. Ning ketoke Pak Said iki pengiritan kok bengi iki. Lah kok iso? Lah Pengiritan, carane Mbak. apa wae? Iki ulang tahun putrane, 3 putranipun. Terus Terus peresmian joglo. Joglo terus ana Luari nadar. Nadar. Dadi akeh banget kan. Lah cara pirang-pirang kok gur wayangane pisan. Lah kudune siji wayangan, Ya siji bener. wayangan. Yo. BRI-mu kuwi menanti ning ya ora ngono-ngono banget, Pri. Nggih niki. Panglipur ya, Pak. Nggih niki enten pamundutan. Apa? Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Saking karyawan PT PT. Mufida Pacar Utama nyuwun Rahmen ketoprak minak jinggo kanthi atur Mas Dalang. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Iki sawerane 300.000. Ya. Dibaca. Engko Iki enten meleh. Le pratit sing engko bapakne dhewe ya, Jas. Cuma ya ugi dipun pundhut Mbah Jambul. Lah. Nggih. Tur meleh. bapak mau ya pengen di anak ke Lintang Kairo mongko simbok wis ra mampu. Terus? Umpama nganggo rahimku golekno jagung Bah. ngono piye, Pak? Ah, Ya to kan piye diko- to? pengen di anak kaya Lintang Kairo suarane apik. Ya. Ya to. Mongko simbok wis ora mampu. Lah iya. Karep ono nih kan fisiknya simbok wis ngeden wis rekoso to. Lah simbok. Oh, oke piro? Umpama nganggo rahimku golekno jago, Pak. Ora apa-apa ning aku iki kuartir sesuk nek lahir gek kukusan malah kayak Kok kukus. Aku kusan lho Lah jenengan. ya lincip ngarep megar mburi. Sampeyan ki Wis ora asana, wis men cukup telu wae anakku. Heeh. Napa pamundutanipun? Enten meleh saking Agus sing lagi nobar nang ngunut ya. Nggih. Lah apa iki ora njaluk lagu ya? Ya gur ngomongke nek nobar. Kurabon-abon. Kata sanget Nek menika ngono manut iki. sliramu no, sadurunge engko Ah, pramen ah. karo bapak karo simbok ngono. Apa Ayo ya? ngono to, Pakne. Iya, anakku. Bapakku rumangsa aku tak kirimi glondong pengareng-areng ben sasi tak kirimi duit belanjaku tak kirimke bapak aku nggo apa ton aku ora wis turah-turah. Oh lah iya bener Mung nah. tak kon ngopeni awak. Lah Rai, iya. men rodok resik kok bapake kok disampok ya peteng dedet ngono kuwi lho aku. Lah iki Pak dasare yo kulite ra iki ngetok-etokke kaya ra ngene yo iki. ngono ki. Aku blonjo nek ra nggo sampean nggo sapa Sak to? ora-orane iki bapakne Eh. dhewe. Do meneng wae, tak omongi ya. Wong tuwa ki serba ngalah.
Zaman dum-duman kulit kuwi, kulit ku mlaku santai do jupuken sing putih-putih ora apa-apa. Bareng dum-duman rupa do mlayu banter jupuken ora apa-apa. Aku kari entuk rupa elek, ning aku kari dhewe entuk sing gedhe karo sing dawa. Ngono. Apane? Apa, Pak? Dawa mure gedhe rezeki. Aku ya nulat kono ya Pak nek ngono. Tak kira dawa apane lah dhisik soalé bapak ki salat ki malah dadi anu brahala kok. Lah ngapa Bapak salat ki Salat badan ki ki bar sujud ngono arep ngadeg ngono to Lek. Sajadahe katut ki. kok sajadah genah tegeli barang rumpal. Ngawur. Duwe anak kok manin ranya karo Ora bapakne. apa-apa lah nek ngerti kurang Ngerti perhatian. yang ngono biyen ora tak tokke kok. Muga-muga aku ya kaya bapak rezekine. Iya ya Le. Ayo kemudian. Sing iki lho. Rangane nang buriku. Kowe nek do ngarep ngomong ki maju no dadi aku endi to iki. Aku maju wegah, ndane kecendrel. Lah nek aja semendene kaya magic jar. Rada ramah. Lho tak maksud iki lho. Nah, kayak lugu kono. Nah, Rezekine iki lho. heeh, kono lugu kono. Nah, Kene iki tidak sibuk kene. Aku cedhak ngene badune bapak mek nyedhaki April. mula ya. Alah, sesuk sekolah kok ya sik melu wayangan ora jan. Aku ora mangkat besok kathokku teles kok. Sesuk turne sesuk minggu ah. Apa ukurane sekolahe katok ngono apa piye rak ya. Gue nek teles kok kathok sapa? Mosok kathokmu. Ora sedeng ya. Atau neh wagu. Arep sedulurke ya aja nek kathok wedok arek kok nggo. Wedok apa? Mriki kowe ngau krokodil kok Oh, wedok. sapa anti wedok coba wedok? Iki lho adik-adikmu ki ra wedok kok. Mosok ana statere iki. Ngawur starter. Kayak gitu starter. Weh, apa tandakno? Saklar. Busi. Ngupil apa ora? Tak keruwake. Arep bawa apa no? Bawa ya bawa. Sakarepmu bawa apa? Pepeleng enten. Apa pepeling nggih, pepeling. Pepeleng. Nggih. Wong loro pepeleng kayak gue minangkani pamundutan. Nggih. Ingko apa mau wayangan ki rampung jam 09.00 ngono piye to? Sing penting subuh leren terus wayangan badhe tekan jam 09.00 ngono. Kok jam 09.00 jenggotmu ro brengosmu tukul. Iyalah. Ya ora apa-apa. Kok ngono? Kok dadi gentle banget ae. Rukane sam Yo. kang lima niki. Welen delemek aja ning kono kuwi. Ning endi? Rada munggah. Kok benging lho. Kok ndarane ora jarikan kowe engko. Ani rajarian sampean iki to, Pak? Kok lepo lae anake kok kabeh wong disaru. Lah ya wong iki sing sopan. Mbok ndek anak loro ki, ndek anak pira-pira perlakuane karo Tole, karo Masku iki, karo adikku mbok sing padha. Nek karo Aku kok kira- banci ndek ban siladan. Apa kok nek karo awakmu no? Siyo-siyo Bapakmu ki niku ora lho. patek ngakoni. Sebabe napa ta, Bu? Oh liyane apik-apik kok dhuwur dhewe lho. Sampeyan ra curiga karo aku to? Dhisik panjenengan iki anu ping karo ping petung to, Pak? Ora, lah iki mbiyen lek ngijab iki mbok wet-wet kang 3 sasi. Oh, si mbok ki nglarke aku Wis tadi. meton 3 sasi. Ning kowe tetep anakku. Pak. Lah nek wong Sungkem nek karo bapak ki ya sungkem. Sungkem, sungkem. Gak mongko penyanyi ki paribasan ora sing ngukir jiwa ragaku. Si mbok itu sampe wis peteng 3 sasi ganjengan Iya. lek ngrengkuh kaya anak. Sungkem. Matur nuwun Bapak dene penyanyi lek ngrengkuh aku. Kati dene putra pribadi. Bapak aku yo ngapun. Atas paribasane aku anakku. Nanging penyanyi lek ngrengkuh aku. Bapak. Piye, Pak? Piye, Pak? Oh, Pak. Aja jedot iki kok. Jenenge aku ki bapak ki mongko simbok kan wis kandhut 3 sasi. Aku ki percaya. Nek Nyatane- kok tubruk ngati ping pindho bedah. Ya Allah, gagar otak ora ya ndas kena ndas ki. golek ana mbokmu. Apa, Pak? Piye, Pak? Isih lha iki lho sing semantel ngono Oh kok. iya. Rumangsaku Ketang alian. terjuh kulo. Ngene ya nduk. Atase penyanyi itu saya ngukir jiwa ragaku. Kok kaya nyenggol, aku kok kaya nyenggol cor-coran ngono. Ya Allah, mulane anu ki mbok ya dipermono sing tenan. Umume ae priya mbok sesek tenan kok ngono. Aja sembrono. Lah pripun? Pak Haji Saidi.
Nyuwun nggih tumbas tensoplas. Ya terluka. Anduke kok terluka ayo po. Aja ngono kuwi. Lah pripun to, Di Pak? maneman iki aja ngono kok nek pindah mburi kepiye? Mun aneh-aneh. Ora nek gondrilane sale. Ayo ge diterus. Terus Iya. kena. Ketin dakna mring para sasama. Mbok saiki gantian. Aku ya, Mbak. Ning suarane aja suara wedok lho. Senajan to Suara beneh Lenang. karo senajan to beneh karo adikku ning aku tetep ditresnani. Oh, lah tresno banget. Yo, suara lenang. Mosok wedok nyoro lanang. Ora. Lho ora apa-apa tak coba iso ora. Ora apa-apa jale tak. Wis kok men iso nyiwara lanang tak pasangi pelanrangan sih men cara pite. Yo. Mau jeguk ya. Aja padha Wedok aja padha ditinggal. Adrek kaya seneng men to kowe but tak tanggapke. Lah ya nak aku ki ora maido karang ya anakku siji ki double gardan. Kok double gardan? Lah iya. Aku ya ngumun lho, Mbak. Piye? Apa ki aku ki ayu tenan. Wah, Kok tenan. sing bonang ki anggere nyawang aku ngelek idu nyawang. Ya nyawang ki oke. Tenan. Wong wedok ki rak ibarate apa meneh bojo ki Seleramu. perhiasan terindah di dunia itu Ah, adalah iya, istri yang bener. solehah. Nyawang ki etuk Mas, ning aja luwih saka 3 detik. Gak ku nang nyawang ngelek itu gak Lah, iya. apa. Gayaku ki apa? Gantek ngono kuwi. Ayo. Aku Tak sawang. aku mah ganggu lho Mas, aku emoh. Wong Ya, dene kowe maksa ya aku ora iso swala. Ketoke Ora. tau petuk kowe ta, Lek? Temu ning playen ngono kok. Ngapa? Mbak, WA aku lebokno WA-mu ngono. Oke, Mbak, oke. siap. Kowe Nomor tenang wae. Kuwi ora apa-apa, anggap pondok suara. Lah iki anggere entek obate ngomyang ngene iki menawa wae. Tenang wae. Bapak iki enggak mbek aku edian. Ayo. Ya, terus ki. Malah kaya mujar kesatan. Wedok. Rokan aku kok dingono kowe priye nyuara jajarane aku anu. Lah piye ta? Aku semenang ayu kok rasa nyuara ora apa-apa. Alah. Rokan lima peniku sahadane kang angka siji Wong loro suarane kene kaya wedok tenan to. Kono kaya lanang ning nek drehem apa watuk tetep lanang percaya. Loro-lorone ki. Emang yo watuk. Mboten dehem. Angger muni ndok mesti ketara. Karo muni ya? Buke ndok ngoten. Ndok. Kowe. Lek men. Ndok. Kowe. Dok. Padha wae ya. Ya. Sing padha gur ndroke. Lah iya lah wong do ndok dhewe. Pri, iki Hey! sing dawuh dhewe, Apa? Bapak anggota dewan saka Golkar ya kepareng rawuh sing anu Bong Supit kae lho, Pri. Oh, Ora loro. Oh, Bong Supit Suryono. Sik endi nak? Pak. Rawuh Pak Pak Suryono. Suryono. Terus nek ra kleru Ibu Vika. Vika. Ya rawuh. Nah, Bu niku rahayu lho, Bu. Matuk kang jenengan kok gerobak kula ngantek munggah trotoar. Alhamdulillah selamat hikmah silaturahmi paringi keselamatan. Jatah kuar tetek kok. Stop. Kayak ngomong. aku nganu Kayak ngomong. Ora Pak usah Suryono. kepengin ora usah. Nggih. Pak Suryono tukang sunat ora Nggih. loro aku ya tahu surat ning kono bingung digoleki ra ketemu Oh malah bong iki muni, lah pundi lah kok malah beto kencur. Ngono to. Kok kencur to, Pak? Kutil. Sembah nuwun Bapak. Ya, Gur semaput. Kang angka loro salat dene kang telu
nindakno poso. Keringetku kok anu ya, Pri? Apa jenenge? Brol-brolan ngono ki ngopo ya? Lah kowe kulino duduk sumur kok. Kapat ya kat ping 5 ibadah haji. Teknik kok. Rukun Islam sempurna. Ya. Mangga Ya, Bun. dah. Wis wancine tansah dielingi. Wis wancine padha nindakake. Aden wis kumandhang wayahe sembahyang. Natapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cagake agama. 5 waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar. Salat saya tingkatake tindak mungkar. Prayogane ditambah salat sunahe. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono nandonya mung sedelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Sampun, Mak Sari. Sampun. Ya matur nuwun. Pun dipinangkani. Ya. Pak, pripun? Manut. Jane gak ke anak to, Pak? Ya dipinangkan iki mau sing sedelok iki mau. Sendi. Iki mau sing apa ki mau? Oh, fragmen Minak Jingga. Niki enten pamundutan meleh. Apa kuwi? Saking Bangsa Pit Suryono. Nggih. Ya. Minta lagu Podang Kuning. Nggih. Nggih. Sembah nuwun Pak Suryono. Heeh. Mbok dibenake lek tekmu. Kok didandake ya piye? Lah ngopo? Ben fungsi ngono lho, Pak. Ngawur wae. Ngene iki minangkane pamundutan. Nggih. Ora ketang sak kleretan kok ndak Jawa ing penggalih. Nggih. Ya kowe iki dadi waita kae puyengan. Oh, Nggih. ngaten. Lah kowe dayun. Oh iya. Ayo. Gek kowe Kula pripun? kowe abdine. Oke, abdine kae. siap. Heeh. Ya. Mbok aku tak dadi wit-witan ae to, Pak. Ora, Lah apa? Aku malah dipeneki Engko nek do golek kamar mandi kangenan tak mlayune nang nggon Oh. wit-witan. Ayo. Ngawur wae. Ayo ini. Aku Dayun. Kowe dayun iki Waito puyengan. iki waita iki piyungan. Nah. Puyengan. Piyengan kok piyengan. Aku abdi. Iki kencana unik lho. Iki mban. Omban. Mban. Waitone sapa, Pak? Kowe. Oh, waito. Oh kowe iki Sing cilik. puyengan. Heeh. Gek iki Kono. kowe lha aku menek jinggi. Oh, Minak Jingga. Heeh, gek kowe dayen anu Dayun, dayen. Dayun. Yo. Aku abdine. Oh kowe nang kono abdi iki.
Kula lurahe Oh, ya dijupke sik piye kok ya Pak ya. Ayo. Ya. Ya oke. Kamu Siu cetut kencana ngomong Tayun bapane tur kiem kula lurahe Aku kepengen ketemu garwaku Weto ambek puyengan inggih lurahe Biyo ngembang Izinon kula Sang Prabu. Apa wis tok? Kabeh wis samekta kanggo pakarti aku ketemu karo grawaku. Sampun menawi sampean dalem badhe pinanggih kalian calon garwa, menapa kemawon ingkang panjenengan kersakaken sampun kula cawisaken. Aja dawa-dawa lemu matur. Oh nggih. nggih. Nggih, ngono wae. Lah kok mau takon kok ya, Lek? Wae to. Karo puyengan garwaku wong ayu. Dia cempuyengan. Kene wong ayu. Jarene iki sing arep ngepek bojo aku Adipati Minak Jinggo ing Blambangan ning kok wujude kaya gendruwo ngono. Iki mengkaya nek sing gendruwo tenan ana kene mula manuta karo pon kacang. Kakang. Pun Kersanipun pripun ta lurahe? Kowe ngladeni karo aku. Kene wong ayu calon garwaku kowe dadi wanita boyongan ana ing taman Blumbungan. Blambangan. Blambangan. Aku ra iso muni Blambangan. Lah kuwi Kene wong ayu. Bokok mundi kene wong ayu. Ampun ta lurahe. Endi to? Prapan Kanjeng Adipati. Wanodya niku digelan mboten ming waita kalih puyengan, kok nggih sing dianu ming kula. Aku. lurahe Ngapa? ampun dirudha peksa lurahe Ning nek ora mlayu ora bakal tak uyak. Mula manuta karo pon kakang. Kene. Kanjeng Adipati. Besma lurahe. Kanjeng Adipati. Lah kok iki malah lurahe kowe ngaliyo. kula kok kenging paku lurahe Malah mah kula kok kecocok paku Ampun ta lurahe, ampun. kene. Ampun ten riki. Kowe kira gelem kok mangkat. Lah aku ki wedi lho. Kula aturi Manuta, kowe aja wangkal-wangkal karo aku. Ana dendara kok. Aja wangkal-wangkal karo aku, kowe aja wangkal. Kula aturi sareh lurahe. Ampun kados mekaten. Mboten. Mundur. Piye memban gek niki piye Nyon caya? ngapunten badhe kula jencang. Mbok diemutke bendarane iki. Inggih nyon Jenenge ngapunten. wong wedok ki lurahe Apa Dayun? ampun kemrungsung lurahe Kowe ngaliyo. Kowe nyandrungi. aku emoh lurahe Aja mah mongko tak Kula cacahke. badhe caos pemut Sang Prabu, menawi panjenengan badhe mundhut garwa kalian lare-lare menika mbok ya alon, ora ngusruk ngaten menika lho. Lah nek nggih ngoten Wis to dadi lurahe. watak wantuku. Aku ora iso. Kanjeng Adipati Minak Jinggo, Kanjeng Adipati Rubisma. Apa wong ayu? Panjenengan kok badhe miji wong wedok ngendi ae kelakon. Lah. Sugih bondo bandu. Kok dadak kalih wati akan pulengan. Ora kurang sak sen. Nek ora kowe aku mau wong ayu. Gatos lek nglakoni piye nyawange jijik kok aku jijik. Ora sah disawang. Ala becik kangger lampune dipateni pet padha. Ya beda nek tresno meniku ora ya nganggo rasa to. Kene wong ayu. Kula zizik. Percaya wae mesti kepengin. Puyengan mbok kowe wae sing mantan begenggek gageng. Siap. Sapa sing mantan begeng? Niku puyengan. Apa kowe urung Nek mari? kula suci. Tesih suci nek. Nek ngono kowe rene su. Aku suci ning ateges tas dereng gebok sing nggo kalian piye kakung ngoten lho. Aku bingung arep ngayahi sing ndi. Nek Nyon kaya ngapunten, ngene nyon ngapunten. iki, Apa wong ayu? Katimbang panjenengan moto-moto lari kekalih menika saestu mboten purun. Mbok nggih pados ingkang purun kemawon. Aku kurang osaksen. Nek ora iki aku emoh. Sakniki kalih kula mawon. nah Wis jelek.
Sepo. Kene wong ayu. Kanjeng Adipati Apa Minakjinggo. asli demok iki lho le demok. Tresna menika linambaran manah ingkang wening kang suci. Iya. Nek mung mergo bondo bisa lunga. Mergo pangkat pangkat bisa oncat lho menika. Iya wong ayu. Badhe mimi. Wong panjenengan menika Kenyaket menika kaya. wong ora kersa dianyuk-anyuk. Kene wong ayu. Manut karo kontak. Kantung. Selendangipun menika lho, pian menika kaya. Utusan lho. Malah nenene digeret niku. Kleru ngrauk ager-ager. Kok padake ngene kucing ae lho diewer-ewerono. Lurahe. Oh ya. Niki wau pripun raos lurahe. Rasake apa-apa. Andruk. Ora. Pripun Kanjeng Adipati Minakjinggo? Ayo, ayo. Mbak Yu. Ning manut karo pon. Kanjeng Adipati Minakjinggo, tresna menika mboten kenging dipun peksa le. Kula aturi emot. Dasar ayo kowe nyedak dadi siji lek kok alian men ora kadoan. Ampun nyaket-nyaket lho, mengke kula tetaki lho. Has kowe. Ora Ora lara. Meng modan. Sesuk men nanggap meneh. Manut sana pun. Lah wedi tenan lho. Kandang suara. Boten nggih boten. Ampun nyaket-nyaket. Wonten mriku kemawon. Ayo yayi bareng. Apa? Nah, Aku ki sing pincang ming sikile. Senese mboten. Liyane normal. Normal. Dados sanesipun tak saged merantasi. Berfungsi dengan baik nggih. Anetra koca alindri. Mbak Yu Waita. Nggih. Kula aturi mau bareng mampir. Perkawis menika saged dipun rembah kok Kanjeng Adipati. Ngeten kula aturi emut. Sekedap kula tak rembagan kalih Mbak Yu kula rumiyin. Piye-piye? Diajeng panjenengan. Paribasan nek duwe krubyuk kabotan pinjung mentelung Kabotan kabotan gelung. Arep brontak kaya ngapa ora bakal iso Tetep nandingi. dipaksa, heeh. Ak dhewe samudana. Etok-etok. Etok gelem. Heeh. Niku nek kono leno diteturu tak pok-pok gelem, heeh to, tak isik-isik, ngene to, teturu wong iso piye-piye to, isik-isik, heeh to. Engko pusakane gada wesi kuning kuwi sing pirang sipat kandele dicolong. Manggone neng ndi? Ning nggon gedung pusaka kono. Meneng kaya aku sebagian Boten ngetuk aku. pusakanipun kula ingkang ngertos rahasia. Iya, arep paribasan dianggep ae Minakjinggo niki sudah rungu. Oh lah nggih. Ning nyun ngapunten lho. Kowe padha ngomong. Ngeten nggih. Mae
wae cerak orang ngabarke ayo yai bareng kelapa Minak jinggo. wae ta puyengen ladenono pun kakang wong ayu ya Aja tak anggap aku bocah bodoh. terus karemu Ora ndek panen babar blas. terus Coba sawangan iki ngaji. mati aku aduh mati Ya, Minak jinggo. aduh yo aduh Cekap semanten pedilan kudu berapa Lah, jemput tua ya, Pak. Mosok kok dadak ngenten tekone damar wulan ora kesuwen no. suwen sesuk men nanggap Sesuk menanggap ketoprak khusus nih, Pak ya. monggo menawi panjenengan badhe mirsani binjang langkung langkung ngeres menawi panjenengan mboten mirsani badhe gelo menawi panjenengan mboten gelo kula ingkang gelo nggih Pak senengane kaya Sampun raketang Nggih. Sampun Mbah Jambul. Menika pamundutanipun fragmen ketoprak Minak Jinggo. nggih Nah, niki enten melih napa? dari Bu Dewan Bu Bu Vika Vika. Nggih. besok Gampang nggih, Bu. Nah, insyaallah jadi lagi 3 periode gede nanggap Min. Ki Yusuf kalih Mimin Aprim Sembah nuwun Bu Vika. Bapak kula yo katut tuh karo mbok kula, karo Wah. rai kula. Bapakte engko gandul buri no. Lah iya ya mbok sing penting makat bareng Ayo. ayo iso engko Iya. enteng. Karo dulurku lanang Mas Pur bonsai. Tak ngindel wae ya. Lah iya sebetulnya mangkat kula rak ya engko an ya Mas. Ngindel wae ngendi. Orang letong. Cilik kok. nyerintril kae Menika wae pamundutanipun Pak Suryono, Suryono Supit. podang kuning Podang kuning kang ngaturaken Dik Lintang mawon nggih. nggih wah cocok Pak Suryono ahli anu nggih monggo ditentang Kairo sampeyan Lah minangkani nggih to. Nggih. Gandeng Bang Supit permintaane ya manuk ya. manuk Dik. heeh Podang kuning. Kene nak karo Mbak Mimin karo Mas Sapri ya nak. Nggih kalih Pak Lek Min. Kok Pak Lek Mbak Mimin ngono ae kok Pak Lek. Alah Pak Desukimin ngono wis ra apa-apa. Pak Desukimin. Wis karemu nduk cah cilik arep tak sengeni ya engko tuwas. iki enten meneh nyuwun podang kuning saking Pak AKP Kasiwon Eza Kapolsek Semanu digabung mawon. Sawerane besok ketemu di Kentreng. Siap. Wah. Surem-surem tiba. Lah ngopo kok njur telutur? Ayo nak, podang kuning diaturke pamundutanipun Pak Suryono sekalian Pak Pak Nggih. Kasiwon. Pak sinten? Pak Kasiwon. Pak Polisi. Oh nggih. Nggih, Pak Kapolsek. Wah, lho kae sego. Napa? Saya gede amplope lho. Diwaca sekalian mboten? Nggih, sekalian nyuwun lagu Kubu Kasmara sing nyanyi Mbak Mega Bowo, katur Pak Haji Saidi, Wakil Bupati Sleman, Bapak Joko dan semuanya pemirsa YouTube ya saking nanti buat jan ora cetha tulisane kaya ora. Iso maca apa ora? Garis tulis. Wis, Jan. Apa iki? Bapak Joko Peke Irianto, pemirsa YouTube Nggih. Kecamatan Ngawen, Semen, Gunung Kidul. Nggih. Saking Bapak Widi, CV Jaya, Sevia Mandiri, Bersumurnya Jogja, salam budaya. Nggih. Saweran transfer Ari 500.000. Surem. Ayo nak, podang kuning.
Senadyan wujude mung peksi. Ana meneh saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngersake pepeling wau sampun. Sampun. Enak. Kelas loro SMP suarane apik. Ngalah wis iso golek rezeki dhewe. Heeh, nuntun adik. Nah iya, upama kowe wedok ngono ya SMP semeteng kok lek kowe malah. Pak, Mula iman ki ya kudu kuat. Lah iya. Wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya pacoban. Nek kula kalih Pak Le Mimit niku ayu pundi? Ya ayo kowe tono kan kowe ya asli. Bedane napa? Bedane nek kowe asli nek lek men kowe karbitan. Ya Allah. Wis nek aku buntu nah lha dadak kalang-kalang. Alus manis toremrak ati. Nek nggon masalah swara njaluk ajar Bu Mimin. Bulek Mimin. Ya nek swara Cobi. kabeh ndek karakter itu ya no. Nggih, leres. Aku kok ora keminter ki ora. Nggih. Ning Terus saora-orane pundi? aku ora lahir luwih dhisik timbang kowe. Nggih. Dadi pancen pesinden ki utamane sing nomor 1 swara. Swara. Ana sing dari kecil pancen di karakter swara sing apik. Oh nggih leres. Napase landung. Nggih. Ning ana sing suarane biasa kudu sinau meneh kudu diolah. Nggih. Lah swara. Kaya Nomor to. loro penampilan. Penampilan, Jadi make up wajah, Nggih. rambut, cara berbusana, dan yang terpenting attitude. attitude. Cara Nggih, membawa leres. diri ya Nggih. Tanah. Nggih. Sing nomor 3 nek pengen kondang kaya Mbak Mimin kudu geleman. Aja. Gelemane tegese piye? Geleman ki ndawi Dik Yusuf ya mangkat. Oh. Lendawi paribasane kanca-kanca warga laras mangkat. Lendawi dalang-dalang Klaten mangkat. Lendawi dalang Gunung Kidul mangkat. Nggon Jatilan ya Ora oke. pilih-pilih. Ora pilih. Nggon Oh. ketoprak ya oke, uyon-uyon ya Jelasno, mangkat. jelasno. Ngono, jenenge Ngadeg enteng. iki. Kuwi geleman iki gelem ngono kuwi enteng kan. no. Oh nggih. Ayo geleman. Masa minggan kulit lana Goleki. golek isi podang jenar Upama dicandra manuk ngono nek lintang ki apa lek? napa? Ya lahbet. Lovebird. Lahbet. Kok Burung saged? cinta. Heeh. Nek kaya Dek Apri iki apa ya? Kenari. Kenari yo Nek peteng. Sampean kula paling mboten cendrawasih. Alah. Kapian. Lah apa? Gagak. Kuwi gagak niku sih. Mau mati lho kuwi gagake sembrono. Cendrawasih napa? Sing Iku lho, apik. Garuda. Tengke buta niku lho sae. Oh, kuwi nek ning dekku jenenge ancel galeng. Sing Sing itik-itik cerit, itik-itik cerit ngono kan. Aja ngajari bocah elek. Lho, enek tengen kula jenenge Lah nek cerat-cerit kuwi mau ki artine ngopo? Kok terus galengan nek bareng. ten tur galengan to mlaku angger keonten wong lungguh angslep Nah. lemah. Mlaku melih angslep lemah. Lah ya mau ki ngomongke angslep ngono kok cerit. Ayo nak. Ibu bunga ing atiku Awakku gatel kabeh ngapa ya, Pri? Lah ngopo? Padahal mung 106 sasi lho.
panunen ya. Monggo sesasi. Lah kon dukune setahun pisan kula 6 sasi rak ya rumangsaku ya luwih apik to. Mula nek perawatan wajah ki liyane ibu-ibu pesinden nganggo krim pemutih krim wajah kok wis salep 88. Obat koreng. Mandi tapi niku. Mandi. Mandi. Aku ngono ki nek murus diombeni super tetra. Lah apa lambunge iki luka. Nyanding bisa dadi Ya, sak langgame sisan. Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran ambele isih tak sayang ngobeng-ngobeng terangkan ku miteri ora krasa wis
Ana lagi. Apakah Napa? itu? Mongke gubuk asmara mangke. Oh, Mbak Mega nggih niki. Ya. Nggih, monggo. Iya ki watuk yo ane iki. Oh, lah kok ya kok padha Niki kadose nggih tas SMP, Bu, Mas. Oh nggih, sekelas kan dengan. Ya. Cuantik ya. Aja. Karepe iki men rukun. Ben ijo-ijo wae. Aku tak lungguh ya, Pak. Iya. Uket mau ngadeg terus kowe gek lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Dan derek belajar ya Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Bintang lagi napa to sakjane? Iki padha dene manggone neng dhuwur. Ngapane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Ayo dadi sawang saka kene wae, Lah Pak. iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Yo. Ingkar ngkur. Mangga Mbak Lintang. Ngingkar ngingkur. Monggo. Lingsen yen ke mutan lelampahan kang kauri. Napa ta Mas Kimpul? Kuwi sirek Sirek napa? iri. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nggosi lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, ya. Tresno tulus nadyan engku bekas moro. Ya dibacutke langsung dangdut wae. Ya. Ya Pul.
matur suwun Mbak Matur Lintang. nuwun. Yes, cek do baline papane dhewe-dhewe. Nggih. Dewe-dewe. Ala iya. Nggih. Sampun pun sendikane sedaya Nggih. pamuritan. Sampun sedaya niki. Pun Ya. komplit. Ki do ngadeg kabeh apa jumeneng kabeh. Nggih. Mbah Waluyo tetep minangka cucuke ngajurit. Ayo do ngadeg kabeh kene. Heeh. Do ngadeg kabeh kene. Aku ngadeg ora iki aku. Ngadeg. Oh. Nek anu ya ancik-ancik ora gur ngadeg kene. Nek kula jane pun ket mau ya. Wah iya nek. Kene Nduk Cahayu Lintang. Nah, Nggih. Nduk, ayo Le. Nggih. Ayo Nduk Cahayu ngadeg Nduk. Cahayu. Sing rumangsa dhuwur ngarep dhewe. Heeh. Dhuwur ngarep dhewe Aku kuwi. iki jarwo dhuwur Iki iki. lho sing dhuwur dhewe ngarep dhewe. Nggih, niki pun ngadeg kabeh terus pripun lihat Nggih, remuk. niki gandeng nggih. Gerak jalan. Wektale niku lho. Nggih. Guyon gojek niku hiburan niku nek kokan mboten sae. Nggih. Nggih niki kula ajeng neruske lakon riyin. Nggih, matur nuwun pokoke Nggih. pun anak kula kabeh niki nemake Mangke riyen Mas, Nggih. kula badhe nyun prisa. Nggih. Lah iki nom tuwa gedhe cilik sampean tege ngeten iki kenapa? Nah ya iki kur dipoto bareng. Oh, foto keluarga. Nggih, matur nuwun namun Nggih. saderengipun Mbok Canggih kados padatan saderengipun kanca-kanca kalih anak kula kabeh madal pasilan keparenga Nggih. badhe nyekar maca padandang gula Nggih. menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih, matur nuwun. Monggo ten niku. Nggih, semanten uga kuli kula. Kuli. Semanten uga kula sak rencang idem niki mawon. Matur nuwun, monggo pun lanjengaken Nggih, Denok matur Mimin, sembah Apri nuwun. karo Denok Lintang, monggo munggah meneh monggo. Heeh, matur sembah nuwun. Nduk. Nggih. Iya yo neruske lakon sik isih dawa